Bekti kula kunjuk Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh ngisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon karo Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Gondok blegunduk suaru gembal. Sumerante, hawela. Dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Ndarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Ndarawati kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggih kula mbudidaya mripadang lelampan Projeng Dwaraka. Srana ngrawakaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja ing parandening katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka tumuli nglampahi salenarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata, dewa paring dawuh negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Raka ing Ndarawati Yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Mboten nampa badhe arep-arep pisang dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten nginten wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang-tawang waspa. Sareng kula tanjahaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna nggadahi sloga ingkang kados mekaten. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndarawati. Malah sawanipun wonten negari Mandura anganti dhateng Raka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yayi Prabu kunjuk paduka Yayi Samyaji. Mila mboten nama kula badhe ngetingal lelabatanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila terus sanget panyuwunipun ing Raka ing Ndarawati. Panyuwunipun kadang kula ing Dwaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan. Jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndarawati namung semantena. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yayi Prabu tumunten ngadangu kadang paduka ingkang sekawan Werkudara. Nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu Ndarawati. Siadi wis midhanget dhewe. Maragake matur monggo penemune Yayi Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning Projeng Ndarawati, aku ora bakal wegah. Maragake dawana, aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning Projeng Ndarawati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadhawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndarawati saged amadhangaken negari Dwaraka. Koko Prabu, Yayi nakula kepiye? Nggih Koko Prabu. Nadan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa, kepiye monggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak keparengake Dimas kadangku pragil. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraken awang sesangka. Nalendra mek
marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta kurore kagiri-giri Ronanggono magawiya gelari rawang-wang Yayi Ragil Siadi Darbi atur apa mara matur marang pun Kakang. Nun inggih nun amit pasang Kalimantabe tinebene nglodoni Demawang Nawang Tuwang. Menawi wonten lepatipun ingkang rayang dipun ngunjuhaken rasa paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami. Iya Dimas ora dadi ngopo. Kula nuwun pamunten Koko Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada badhe kabaya wonten negari Ndorowati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi ragil nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten. Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Koko Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau oncak saking negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndorowati. Menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula Sedewa kula wonten paring dawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mengkono. Nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kuwi Koko Prabu Ndorowati paribasan sesembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndorowati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang gadahi kewajiban tumrap pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndorowati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndorowati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi-sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babagan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndorowati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawur gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndorowati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kanane negara Ndorowati. Mongko kanan negara Ndorowati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndorowati iki mung nganggo pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalindra wonten negari Ndorowati menika Koko Prabu Kresna. Mongko pustaka Jamus Lima Sada menika ingkang kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalindra menika benten kaliyan para kawula. Nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalindra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu. Wela dalah. Wah, malah nyerwetek gunung mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe.
Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan iki kaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora waton dilangkap-dilangkap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka Jamus Klimasada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lho nyuwun pamunten Mas. Kula mboten kepengin dados kliliping kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten namung estunipun kula nuwun sewu kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiyang yang sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He Sedewa wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tenggak ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono nanging mestine Puntadewa Kyai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten mboten menapa-menapa nyatanipun kula gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sakakean guna tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka Jamus Klimasada iku asta dening Kresna kakangku. Nyuwun mapunten. Ayo wangsulan. Nggih, nyuwun mapunten. Menawi pustaka Jamus Klimasada dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Kowe ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pamunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pamunten mari paksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Sedewa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang wreda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pamunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng kadang wreda. Ora butuh balekake. Minggat ora? Ora minggat aja kaon sak candhak tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamunten Kakang Prabu, kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Ketemu ya, Tru? Aku dhewe ya bingung lha aku dadak mampir ndelok limbukan barang. Wis sadol le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu Gembos Asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho apa? Gembos Asmara. Gubuk. Kudu gembos lho. Tak kira nek Gembos Asmara, ning Gubuk Asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Saedan. Ha iki terus nek arep dilar goleki. Wah, cilaka iki. Piye ya, Kong? Embo. Oh ning Ndarawati wae ya. Jujug Ndarawati. Nek ning Ndarawati ngrekoso. Ngrekasane Ndarawati ana Ndara Sencaki. Nek kowe karo aku wani karo Sinun Prabu Kresna njaluk pustaka Jamus Klimasada, mungsuhe Ndara Sencaki. Waduh. Mudar ya? Mulih wae apa? Weh, mulai kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka Jamus Klimasada ora rawuh ning Karang Kadempel, terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa?
Wah kok sarwaripun Jogong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem. Pustaka Jamal Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa 5 ora jangkep. Ndara Sedewa lunga, ditunduk Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono piye yo. Ora ngerti to. Wah, jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ha iya tak tampa. Tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapain? Lungguh kisor, ngumbek kualat dulu. Ada siapa? Mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki. Ha iya. Merkoso awake dhewe. Slamet to, Kang. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon Kang Bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sagu. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi iki. Kadang kala ya masuk wong aja sok mbuang sing kuno-kuno. Ya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe, ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Waduh. Kakang Garukaca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatotkaca Antarja, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adhiku Yayi Kresna, Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngoten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Awak kowe ngarep, Tru? Iya. Dadi nek kena kowe sikik ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Garukaca wani ra? Mbok mudar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sirah kula dikluthuk. Mudar kula. Nek Bagong mungsuh Garukaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garukaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku Garukaca. Wis yo.
Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trima ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk Kakang Garuda Kakang Turja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngapa, Gong? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wih, dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ngambune. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Nggo namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambahan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Wis. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis kaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sah basa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya Dimas. Nah. Kakang Garuda tenguk dhuwur. Kakang Garuda. Ngopo kok dadak jeblok bane? Garuda kene omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Garuda. Gadangipun Kakang Dimas Antasena apa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis to wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora, didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Garuda rasah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Kene Demes, Demes wae. Iki engko ana Antarja Garuda tekan kene nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimas ku lho prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Garuda. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku konangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas.
Ndoro. Mianggat kurdo sroma bangga wakut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wis mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garukaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca karo Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kulit telik Mangindrajala. Ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti aku. Gampang to. Ula kok ming gampang banget Dimas. Kampusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan. Iya Dimas, jengkolmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep nggo ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wo, niatmu pancen mengarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsane jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana Mangkrasana? Weh, lah dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing mani jajaran sekedang bawana iblis lanat bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara.
Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petro kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petro kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja lakon dosa. Ponangan Bathara Bonto tak krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet ambekan itu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njuk mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedheke sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono nduk rembugan. Awara mles bumi. Iki diloske lho sak iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela, kon ajeg iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Heeh. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bonto ora krincong sing kene ari. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki aku kok ngadep
kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar-ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satriya ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis candak iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok dadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, salah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandangi negare ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana waduh. Wah, duwer. Bareng pun Kakang Prapta negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo amo. Aku yo. Iya, amo. Koko Prabu. Koko Prabu. Lah sarek. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalepatanipun ingkang Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh-sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madana Setyaki. Mas Madana. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat.
Iki Baladewa sing asli. Andeng-andenge Purwan culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur, aku Baladewa. Aku Pak, mati nek. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lho jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi. Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang aliran jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sameneika ngaten mawon. Koko Prabu Ndarawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndarawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, Lho, Yai Kresna malah ning kono. Iki. Waduh, Yai ngadaipun Kakang. Wedan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Ojo mbok bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono ki cara ngendi to? Dara, Nggih. sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bujuting batul ketibal. Ora asalin cuwek koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira
kangku mitiraning asta kang mitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iku kula kanggep Koko Prabu kula Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula Kresna Jata Banjindi Banjiladan kono to angban siladan aku ngono kok Banjindi aku mbok Banjiladan aku wegah yen kowe ora adil Kresna iya Werkudara mengko aku adil Dimas iya Kresna piye-piye apa meneh aku titip salam dinggo Arimbi wah wis to kowe iki marahi nesu kok ya aku kangen karo Arimbi wis asa tok lakone asa tok ladeni sapa ae kaiki Bagong wah su ngandel ora Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda ya wis ora aja ngono nek ora entuk Arimbi yo ora ngayi nek krungu dadi geger lho Gong ameng sembrono wah kapok ora kowe ketrujut ayo ganti ora ganti senjata cakra mati kabeh nggih ngarep gleleng sedelo kok ora entuk ait ganti yo ganti Gong ayo oh piye asline wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora ganti apa bandemi watu meso ngatungi kepel rung mateng diadongke lho piye to kuwi wah sangkleru le salen Petro iki randangan klumbrak-klumbruk bareng tanggo kok dadi Baladewa lah ngono ki ra mau oh setan to ora tenan dadi Petro karo Bagong mirame-mirame rata Mandura inggih Koko Prabu sampun Petro menika ngaten menika temtu wonten ingkang kongkonan coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa bloko ora Gong bloko ndak wonge enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe ya bloko ya sapa Bagong anu putrane Ndara Werkudara sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa sing ragil jenenge sapa ana sing bandem ya Tru ambuh putrane Ndara Werkudara sapa kalah mau ki sapa ta Tru aku ki le goblok ki eling-eling ki lho ora jenenge ora sapa putrane Ndara Werkudara kok isih keneng wae ya sampeyan madhep mriki iya sapa putrane Ndara Werkudara inggih menika weh lah watune saya gedhe kaya iki kok saya antep putrane Ndara Werkudara iya sapa Bagong sapa mengkurep kula ndak dikethaki ora Ndara Antasena mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni Gusti aja ngurus perkara Antasena siki inggih lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta lho sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten lah iki mau Yayi Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya yen to kudu ditumbali pustaka jamus miyang jimat Wimasada nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yayi Kresna
Sedewa ditundung lunga. Pustaka Jamus Lima Sada mbok asta tumuli siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh iki karepe piye? Lho. Nuwun sewu Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Timbalan. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Oh Prabu, Piye? Apan kawula saestu Koko Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah Ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke ing nyidra Pustaka Jamus Nyambyan Sada ing membo Yai Prabu Ndarawati. Lho. Nek ngaten Pustaka Jamus Lima Sada sampun oncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndarawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kaya ngono kan negara ing Ngamarta Werkudara? Iya. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Weh lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora weh. Gandani ngeyel ya gong. Heeh. Wong ki aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra walaka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah, apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. bapakmu lara to? Nggih. Kisane wae yo nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Lima Sada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek, anu Pakdi. Sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar. Nek pustaka Jamus Lima Sada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sak kabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo tek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Lima Sada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk, mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwa Darma Kusuma kaliyan Ndara Nakula Ndara Sedewa. Nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk
Tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5. Mundi pustaka jaman Simasada. Werkudara. Nggih. Melu aku. Wah, Ora sah alasan. iya. Arjuna kantinen. Ngestokake dawuh. Yai Ajien perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka jaman Simasada menika sampun kecepeng, Kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ah gawe cekak-cekak yo, bali ya Traya. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen ya Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu kancanana. Ngestakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pak Dik ayo tak derekake Pak Dik. Iya, ayo Werkudara. Yo, Kresna.